Iki ono sawi saunting, tapi iki sawi pahit lur. Tak umbah resik ngene iki arep tak nggih masak mie lur. Lek wis mari tak umbah terus tak pidili. Nah iki ndak tak guntingi semua, tak pidili karo driji ngene ae serapopo. Gak kesuwen wis tak kene tok ngene ae wis beres. Sawi iki rada atos lur, sebab iki sawi pahit. Ning pahite ya pahit enak lur rek dimaem. Lek mungguhku wis pas enak. Nah, ngene iki lur. Nek sing sawi daging kae ora ngene iki. Nah, godhonge lur, yo ora tak gunting, ya tak kruwes ngono ae wis beres. Nah, keres ses ulet. Nah, tak ngene tok wis beres, wis dadi lur wisan. Pelek wong ora didol iki. Iki mung tak nggih maman dhewe wong duwe ku iki pasan. Lek wis iki tak cepake banyu lur. Tak nggih godhog sawine. Iki banyune saithik ae sing sekirane iki cukup tinggi godhog sawi iki lur. Nah, iki sak cukupe wae. Terus iki sekiranya cukup, selain duri kompor dicek lagi. Nah iki baru tak cek lagi. Nah dari sini iki tak siap lur mie sedap. Nah iki lur koncone sawi engko tak gaekne mie sedap goreng. Nah iki dadi engko mie sedap goreng iki tak gawe mie sedap goreng nyemek, dadi ono duduhe sithik. Mergo seneng aku ki nyemek-nyemek ngono lur. Dadi ora asatan. Yes mung cukup mie tok ngene ora tak paringi ndok. Mie ini tak suwek tak siap nisik karo ngenteni sawine jenpuk ya to. Ben rada empuk sik, lagi mie tak blekrek. Nah, tak tokne bumbune karo mine. Sale mangkok ngene dhisik. Kok karo sinambi ngenteni sawi kayak mau. Nek segerane wis empuk, cemplungke bareng sawi lur. Banyune ndak usah akeh lur. Secukupnya saja, wong jenenge digawe mie nyemek iki lur ya. Oke lur, tak delok dhisik sawine. Wow, sik gurung gebluduk nemu lur. Iku malah nyemplungke ada tak rekam. Wis langsung ngene wae iki tak ulat-ulat dhisik. Sekirane hijau alamine wis ilang, baru disusul nyemplungke mie. Nah, iki mie sedape dicemplungke ngene lur. Mie sedap iki ditenet-tenet ngene supaya cepet mendhelep nang gone banyu sing panas terus dublek-dublek ngene iki. Supaya cepet mateng. Lek wis sekirane iki wis rada mateng utawa mateng, tambahi bumbune mie sedap kayak mau. Gunting ini wae wis beres. Ya to, njur dicemplungke kene iki. Wis ngene wae enak lur. Nah, semplungne kene terus disusul maneh lur. Tunggali bumbu kuwi mau ya iki. Kemang kaldu ambek saus ambek kecap iki bumbune lur. Nah iki bumbune tak cemplungke. Nah setelahnya bumbu kan enek kecap, kaldu karo opo ke mau. Nah gitu. Lah sini iki dublek ambek sendok cukup lur. Sebabnya banyune kan mek sithik, kemang tak campuri lombok. Tujuh aku ben rotok pedes. Ngono tadi engko kari nyeplus ngono wae. Lah wis mateng tak sok ning gone mangkok. Jadilah mie sedap goreng nyemek. Monggo lur, katuran dar sarang-sarang lek kepengin nyoba njenengan coba kiambak nggih. Monggo dipun sekecakaken dahar mie menika. Bilih wonten lebetipun ingkang kula matur nyuwun pangapura sing kathah. Kok pilih badhe ngersakake mundhut mie sing rada miring regane utawa harga grosir, bisa lur ya diklik di tautan Shopee yang sudah saya tautkan di deskripsi channel ini.
atau yang sudah saya tampilkan di video konten ini lur. Matur sembah nuwun, bilih wonten lepatipun nyuwun pangapura ingkang kathah. Terima kasih, dadah, sampai jumpa di konten yang berikutnya.